Oke, dikasih lagu selanjutnya bareng Riyad Music. Spesial request dari Bapak Damara Woleler. Bareng Mbak Yeni di sini. Diko wono ngendi digawe keleti. Nyanyi. Bebarengan nono kejelasan. Monggo Mbak Yeni. Dadi pikiran pitakonan iso duwen riko apa trimo konco. Barang Riyad Music. Lagi dong. Ojo mek sitok ya, Om ya. Maneh to. Maneh ya Mas ya. Aduh. Iki lho sing semu